A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Fayaqulu al-murtaji ghufran al-masawi Abdullah ibn Hijaz al-Khulubi al-masyhuri bis-Sarqawi. Fayaqulu mongko nuli dawuh sapa al-murtaji wong kang ngarep-ngarep Oral masawi ing den ngapuraning pira-pira keluputan. Abdullah ibn Hijaz rupane Syekh Abdullah Al-Khulubi Al-Masyhuru bis-Sarqawi kang den masyhurke kelawan sebutan Sarqawi. Ndawuhake hadhihi taqidatun latifatun, utawi iki perkara kang hadir iku taqidatun piro-piro anggit-anggitan sarah latifatun kang lembut ala hikamil arifi ing atase hikmah-hikmahe wong kang arif billahi kelawan Allah. Sayyidi rupane Gusti ingsun Ahmad ibnu Athaillah rupane Syekh Ahmad ibnu Athaillah qaddasa sirrahu, muga-muga nyucikake sapa Allah sirrahu ing atine Syekh Ahmad. Wa qasduhu biha fil ghalib, utawi sejone Syekh Ahmad biha kelawan ilmu hikmah fil ghalibi ing dalam kaprah-kaprahe iku khitabul muridin, ndawuhi ing wong-wong kang ngarepke as-sadiqin tur kang temen-temen kabeh wa tartihim lan munggahke ing muridin ila maqamil irfan maring makom ma'rifat. Jadi yang terbanyak tujuannya Syekh Ahmad bin Athaillah dengan hikam-hikam ini ialah dawuhi para murid-murid yang serius dan ngangkat mereka menuju makom ma'rifat supaya mereka itu jadi ulama-ulama ma'rifat. Fayam bagi moko sayek jolana kedua kita opo anak tasiro yen tonggring kesopo kita ala bayani maksudi ing atase mertelake sejone Syekh Ahmad bihasabil imkan kelawan milang-milang piro-piro kongange. Qala radhiyallahu anhu, dawuh sapa Syekh Ahmad bin Athaillah radhiyallahu anhu, dawe min alamatil i'timad 'alal amal, iku setengah saking alamat-alamate ngandelke alal amal ing atase ngamal ngibadah, ai amalil jawarihi tegese ngamale pira-pira anggota tubuh, min sholawatin nyatane pira-pira salat, wa azkarin lan pira-pira zikir, wa ghairiha lan liyane kabeh. Wal mu'tamid utawi wong kang tetanggenan ala zalika ing atase mengkono-mengkono amal jawarih iku al-ubadu piro-piro wong ahli ibadah
wal muridun lan piro-piro wong kang ngarepke. Denger-dengere ngandelke ngamal ngibadah. Dan orang yang mengandalkan itu tidak lain adalah orang-orang yang rajin-rajin ibadah. Sregep sholat bengi, sregep zikir bengi, sregep sholat duha, sregep sholat sunat qobliyah ba'diyah. Itu namanya orang-orang ahli ibadah. Lumrahe orang-orang ahli ibadah itu mengandalkan ibadahnya. Mengandalkan ibadahnya, yakin dirinya ahli surga mergo ngibadahi. Jadi ngandelke ibadah. Tanpa ibadah dia tidak punya keyakinan, tidak punya keberanian. Ibaratnya orang jalan di tengah malam, dia mengandalkan celurit, tongkat, dan lain-lain. Dia berani. Kalau tanpa itu, mungkin tidak berani. Tidak berani keluar melewati tempat-tempat yang menakutkan. Orang-orang yang mengandalkan sesuatu itu biasanya orang-orang ahli ibadah. Sing sregep-sregep ngibadah kuwi ngandelke lek dirinya itu ahli surga mergo sregepe. Fal awwalun mongko utawi kang awal iku yaktamiduna padha ngandelke kabeh alaiha ing atase salat lan zikir lan liya-liyane fi dukhulil jannati wat tana'umi fiha ing dalam mlebu swarga lan enak-enak ing dalam swarga. Jadi meyakini dirinya ahli surga, mlebu swarga, enak-enak swarga. Apa yang membuat ia percaya diri? Ialah sregeping ibadah. Ndak tahu maksiat, ndak tahu gelak kelian, ndak tahu nyakiti tetonggo, ngibadahi bagus. Maka tidak aneh kalau dia itu percaya diri ahli surga. Itulah orang-orang yang mengandalkan ibadahnya. Wan najati min azabillahi ta'ala, lan selamat saka siksane Allah Ta'ala kalimahu luhur sapa Allah. Merasa aman dari azabnya Allah karena merasa tidak punya dosa dan sregep ngibadah. Itu orang-orang ahli ibadah seperti itu percayanya diri. Wal akharuna utawi wong-wong kang weneh iku yaktamiduna padha tetanggenan kabeh alaiha ing atase amalul jawarih fil wusuli ing dalam bisa wusul ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Kalau orang-orang yang mencari kewalian, dia yakin bisa wusul kepada Allah mergo merasa dia berjalan menuju Allah, merasa dirinya berjalan menuju Allah, yaitu ibadahnya dibersihkan dari riya, dari tidak ikhlas, dan semuanya pujian sanjungan dihindari semuanya. Nah, dengan begitu merasa ibadahnya ikhlas, maka dia meyakini bisa wusul kepada Allah. Wa kasfil astari lan kabukai piro-piro aling-aling anil qulubi saking piro-piro ati, wa khusulil ahwali lan hasile piro-piro tingkah alqaimah kang jumeneng biha ing dalam ati.
Jadi meyakini bahwa kotoran-kotoran hati yang penuh penyakit dan debu-debu duniawi ini bisa bersih sebab ikhlas ibadah. Merasa dirinya ikhlas, tidak pernah riya, maka yakin hatinya akan bersinar bersih sehingga mendapatkan ilmu mukasafah. Itu keyakinane orang-orang muridin, orang-orang yang kepingin menjadikan dirinya itu waliullah. Kalau yang pertama, orang yang sregep ngibadah mergo pengen mlebu swarga lan enak-enak ning swarga, sehingga meyakini dengan ibadahnya dia masuk surga. Sementara tidak paham kalau Allah itu semaunya. Kepengin nglebokne ya dilebokne, kepengin ndelepne nyang neraka ya didelepne. Ora peduli sregep ibadah utawa sregep maksiat. Kilahuma utawi karu-karune iku mazmumun winodo. Kedua orang itu mazmum, winodo, ndak terpuji. Dipikir swarga itu timo diganti karo sregeping ibadah. Dipikir bisa wusul marang Allah kuwi mergo ikhlase ibadah. Iku sak karepe Allah, Allah musulke sapa wae ya diwusulke. Wa nasiun lan cukul min ru'yatin nafsi saking oleh ningali ing awak, wa nisbatil a'mali lan saking oleh nisbatke amal ilaiha maring nafsi. Orang yang merasa dirinya akan wusul kepada Allah sebab ikhlas ibadah, itu cukul, itu lahir sebab masih melihat dirinya, masih memperhatikan dirinya, masih menisbatkan amal ibadahnya terhadap dirinya. Kalau sudah tidak melihat dirinya karena tidak terlihat apa-apa selain Allah, beda lagi. Kalau tidak terlihat apapun selain Allah, maka dia tidak melihat dirinya, apalagi ngamal ibadah dirinya. Orang dirinya saja tidak terlihat, amal yang mana yang dilakukan oleh dirinya. Dengan begitu, tidak punya sesuatu yang diandalkan. Hanya Allah yang diandalkan. Artinya, ya wis terserah Gusti Allah. Aku diwusulke dadi wali, aku dilebokke swarga enak-enakne kono, apa ora? Iku urusan Allah. Kenapa kok begitu? Karena saya tidak punya sesuatu yang saya andalkan. Nah, itu beda lagi. Walaupun sregep ibadah, tapi merasa bahwa itu bukan aku. Tetapi Allah lah yang berbuat, dan aku itu hanya bagai wayang. Dicentuk-centukne dalang. Mosok terus dalang, wayange komplainnya nih dalang. Aku wis manut lho, mbok centuk-centukne, mbok tawurke menangan wis manut. Terus yo engko lek wis leren aku lebokno kotak sing nyar, sing apik. Apa kuwi urusane? Lah mergo aku wis manut. Komplain wayange. Itu wayang sing ra genah, kowe tak centuk-centukne aku sing nyentukne. Kowe tak gawe menang aku sing gawe. Kok njaluk ganjaran milih kotak sing apik.
Ammal arifuna anapun utawi wong-wong kang makrifat, wong-wong sing kenal Allah. Fala yarawna li anfusihim syai'an. Mongko ora padha ningali kabeh li anfusihim keduwe awak dhewe ne kabeh syai'an ing suci-wici hatta ya'tamidu alaihi saengga padha tetanggenan sapa arifuna alaihi ing atase syai'an. Kalau orang-orang yang kenal Allah, mereka tidak melihat sesuatu pun bagi dirinya, tidak melihat apa-apa bagi dirinya. Apakah dirinya punya sregep ibadah yang ikhlas? Tidak punya itu, karena semua itu Allah yang membuat, bukan milik dirinya. Sedangkan dirinya itu tidak bisa apa-apa bagaikan wayang. Dengan begitu merasa tidak punya apapun untuk dirinya, sehingga harus mengandalkan sesuatu itu. Aku wis menangan lo dalang, lek kaya ngono aku kudu mbok lebone kotak sing apik, menangmu kuwi aku sing gawe wayang. Tapi lek wayange kenal karo dalang, maka sadar bahwa dirinya adalah wayang. Tidak punya kemampuan apapun. Yang membuat menang adalah dalang. Yang membuat baik adalah dalang. Yang membuat apapun adalah dalang. Sehingga haruskah aku ngomong lebokno swarga aku dalang? Mergo aku menangan, mergo aku apian. Enggak. Kalau orang yang kenal Allah, maka merasa dirinya tidak punya apa-apa. Fala yarawna li anfusihim syai'an. Mongko ora padha ningali kabeh li anfusihim keduwe awak dhewe ne kabeh syai'an ing suci-wici. Maka mereka tidak melihat apapun, sesuatu apapun untuk dirinya. Dirinya tidak punya apa-apa yang bisa dilihat, sehingga tidak terlihat. Karena sregepe kuwi Gusti Allah sing gawe. Hatta ya'tamidu alaihi, sehingga padha ngandelke kabeh alaihi ngates sayaan. Jadi haruskah aku mengandalkan sregepku ibadah sing ikhlas, sementara itu Allah yang berbuat seperti itu? Bal yusahiduna, balik podo nyekseni kabeh annal fa'ila al hakikiyah, temen setune zat kang agawe al hakikiyah kang hakiki, huwa ya fa'il iku Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Mereka melihat bahwa hakikatnya yang melakukan itu semuanya adalah Allah. Kalau sudah sadar yang melakukan Allah, pahala apa yang diminta sebagai gantinya ibadah? Sedangkan ibadah itu Allah yang membuat. Harusnya malah bayar Allah. Dadi Gusti sampean kula gawane pisang iki, kanggo apa iki? Minangka matur suwun kula dhateng panjenengan, kula mang damel menangan, kula mang damel sae. Terima kasihku malah panjenengan sing kula sukani hadiah. Andaikan aku punya surga, panjenengan kula paringi surga. Malah ngono, ora kok nyuwun surgane Gusti. Wallahu a'lam bishawab.